Aja penekan, mudun, surup-surup, Nyapu, mudun. nyapu. Aku arep golek ketekan omah, isen-isen omah kuwi lho. Oh, blok tekan omah, sen omah. Heeh. Sudah mrene iki ready iki. 6.500.000 tak kei 3 barang tak bonosi rak sepatu kok. Kuwi tenan apa ora? Tenan real nggon aku wis gak enek sing gak real. Nomor 1 iki. Gua ada apa jenenge lauk pauk, gua ada piring. Iki jenenge rak piring bungkus, rak piring higienis ke ya iki. Bahane aluminium kaca. Terus sing nomor loro. Nomor loro ya iki. Gua ada hiasan koyo tas, koyo piagam silat bareng ya kena direk iki. Terus Nomor 3 iki. Lemari. Nggon klambi ben gak keting cecer klambimu wis ra dadak nlimeki ning ngene iki. lah bonusnya dia mau bonus ke? Bonusnya ya iki cilik tapi wah jan mening. Porem. Lah iki paketan kok wong edok tok to hitung iki kanggone wong edok kabeh to ki. Ya wong edok ya wong lanang ya oleh Oh, to gitu. wong bojone. Pira telung barang wingi? 6,5 juta tak bonus iki nggo ada sepatu ben gak mekakras sepatumu. Lah kuwi cara melinge piye? Cara pesene. Cara pesene ya bio profil ki apa furnitur aluminium kaca ngisore wis saret sing garek milih. Mbok screenshot kena, mbok tul lewek ya kena. Lah ngene, iki omahku ki ning ndi jenewi ning Solo 3 Tingkir kono lho. Kuwi ngetene rono kok kirime larang apa ora? Tingkir Jawa Tengah kono ki. Ya to, niki Semarang kuwi lho. Tak kei gratis ongkir. Provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja wis gratis ongkir ngono aku. Nah, bayare piye moh nek kon transfer dhisik? Wedi aku nek mbok beli tok. Ora to, bayare wis teko nggon kono. Oh, Iya berarti to. barangnya teko lagi dibayar. Yo teko ditoto tani-tani garek nyurungi terus bareng lagi dibayar. Ya wis sekno, bonusnya iki tenan lho ya. Terus ki Lho, bonus rak sepatu pembelian Diki Furnitur 1 paket.